Ya jembah nering ulun kapurba ore samur bengaran Sono sinamung angin pesta maksih tantun lampahing bondo jinantur tutur katelot-tulat mring Radeng Paradya Winursita ngupama prameng Niskara Karantadya tumiyeng jaman purwa mangkya tekat wasananing gupita tanpa rengging melambang matumpa-tumpa marma panggung wong sang muwing kota segebyar dumadining wayang purwa. Purwakaning kondo larik tuting basa dongeng kuna ngemusurasa yen Narasaya karaos mlajari ruang rasa wani muruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilu kaca cara Wisnu kawcaing carita baje wis kemlar jroning pakeliran yaiku sejatine amriksane pagelaran ringgit purwa Surya Candra Darum Hyang Kartika wis pinurba kudrating kawasa sahari ratri angitri bawana purwa teking duk sina gilir gumanti teman dadi wetanganing dina sasi warsi widukang sarta abad dedungkulan pangkartu sinarambun kuwi japating rembyah dadi padhaing kutu-kutu walang atogo brunwunu miyang Brantaya dadi branan tanpa wicalan padhang trawang sinari sang hyang renawing ngarsa merbawani jagat mungguing jagat wetanduk mungup-mungup mungguing kalangan mukir abang berkangka lamun kaik saya handirat-handirat bumi saya dangu sumurup sang hyang arga katon semeblak kanan kiri kabang es pujaran kaperbawan sinaring sang hyang Basanta tanom tuwu katon ijo royo emangku gunung kang biru moyo-moyo pujo ing gunung kinem lan gendanu kasiring Prabansana lenggat lenggut nganti koyo gunung Makuna Mega tanah wis dangu soleng kawula dase dene warsa ngupuya buga garap Tegal Sawahi angluhur silur tanah pedote sinambi sesendonan sindenan mikul garul kuni anggiring raja kayani sawane ana pirembakan Samarawangi sang hyang arga dangu saya inggil wis katon melok sinaring jagat wis katon melok duweke kiblat papat lur kidul wetan kulon sinaring jagat kang samya rebut yudha rebut teja rebut kuwung parandene dhateng wonten ing ngamadani kekuwunging padukaning Karang Kadempel ananging pilenggaipun Ki Lurah Semar Badranaya punakawaning para Pandhawa ya Ki Lurah Nayantaka ya Ki Lurah Ismaya ora mantra-mantra nadyanta derajate namung wong loro sauda telu saurupan mung punakawan sak pandhegane nanging menika titih sang Hyang Ismaya angit Jawantah pinayang bae sang jaring para kawula ingkang sami seba Pak Handir Blabar ing sak njawining pendrapi padukaning Karang Kadempel sampun kilarawipun wilenggahipun Sang Raden Lesmana Widagda miwah kandharaken Risang Anoman ya Resi Mayangkara ya Raden Senggana ing mriku damel kaget sang jaring para kawula miwah damel kaget sultanipun Ki Lurah Semar Badranaya
Dene Raden Lesmana widakdo miwari Sang Raden Senggono arawuh sengkan-sengkan tanpa pupuyan wonten ing padukan Karang Kadempel. Nadyan dereng kawya sing pandikan Kelurahan Samarbadrana ingkang dereng kababaring lisan. Mareka den prayitna semuriris semuriris eko bali ramyang ning kancah sangka kumanyar mangreng guru menggul makin tanpa siring omah mas Andrah Kang Puspita arum
kasiliring samirana mri sekar kadung ngas kandanyo maweh raras aretnaning driya belgagak ugag sadulita mel wonten ing sak telenging parpatan agung wonten ing padukuhan Karang Kadempel jroning pendhapi pedukuhan Karang Kadempel jagone ora padha tarung babone ora padha angreme lah kok niki mboten kanthi kanyana-nyana kok ning atasipun mung sak sudungipun Semar kemawon mboten pangling menika rawuhipun Ndara Lesmana Widagda malah sajake diderekke karo Senggana ya Anoman den Ndara Lesmana Widagda sarawuh jeng andika mugi manggih karaharjan arawuh jeng andika wonten ing padukuhan Karang Kadempel menika den Ndara Lesmana Widagda nunamit pasang limantabe Kakang Semar sewu-sewu kalepatanku diagung pangaksa moyo Kakang dene-dene sak mengko aku wis kumawantun kumawani sowan ana ing padukuhan Karang Kadempel tanpa paring cecul sadurunge Kakang Semar nggih mboten napa-napa manggih karaharjan rawuh jeng andika den pangestune Kakang Semar ya slamet kaku ning padukuhan Karang Kadempel ora manggihalangan swiji apa Kakang aku ngaturake basaku katura ampun ngowah-owah daden kula niki ming derajat kula niku ming Panakawan derajat kula niki ming wong loro sak udon telu sak urupan ngibaratipun kula niki Panakawan kula niki namung batur pangembating catur ingkang kedahe nampi sembah kula niku jenengan ingkang kedahe ngaturake bekti niku kula sing kedahe ngaturke sembah niku jenengan mboten kok jenengan ngaturke sembah kalih kula niku dosa napa sing kula sandhang nek nganti kula wantun nampi sembah sampeyan den ora Kakang nadyan to kepiye wae nadyan to nuwun sewu wujudane Kakang Semar kuwi sarwa jiwa ngibarating mung wong loro sak udon telu sak urupan nanging tata batin Kakang Semar kuwi yen diterawang kanggo netra batin Kakang Semar kuwi titi sing Sang Hyang Ismaya angit jawantah mula aku ngaturake sembahku tanpa nono Kakang lah nek cetha ngaterak ayem pati kula den nggih kula tampi dawah sami-sami mboten langkung kasget sak ning cengrang langkung prayogi rawuh jeng andika wonten ing padukan Karang Kadempel menika den
Ya kaya ora kurang prayoga sowan kono ing Padukan Karang Kadempel iki Kakang Semar Badranaya. Anoman padha raharja sak praptamu nyuk. Lunamit pasang limantabe tinebene ngelodoni demawing tawang tuwang. Kakang Semar, Kilurah Semar Badranaya, wilujeng sawanipun ingkang abdi pun senggono sakmangking Kendali Sada. Wilujeng tanpa alangan setunggal menapa kepareng ingkang abdi pun senggono ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kilurah. Yo tak tampa aja lara atimu nek kowe tak undang nyuk pancen wewujudanmu kuwi wujudmu wanara nek cara desaku kene iki ngundangmu nyuk kuwi ya nganggo cara nyuk ngono kuwi inggih. Mboten dados menapa sakmangke malah damel bombong ora sing penggalih. Kene jengandika Kilurah Semar Badranaya tasih nganggep ingkang abdi Kendali Sada menika wujudipun kewan. Iya, heeh. Prayoga nanggonmu lungguh sampun boten kan prayogi. Kilurah Semar Badranaya sowan kula wonten ing Padukan Karang Kadempel menika. Kilurah damel kaget. Sotanipun ingkang abdi pun Semar Badranaya den Ndara Lesmana. Dene sakmangke wekdal dinten punika ari kelengguhan sakmangke jengandika rawuh sengkan-sengkan datan pepupoyan wonten ing pendhape Padukan Karang Kadempel. Menika wonten wigatos menapa tuwin badhe ngrembak perkawis menapa? Menapa wonten dawuh atur pangandikan saking Sinuwun Prabu Rama Wijaya ingkang sakmangke badhe dipun ngendikaken dhateng ingkang abdi Karang Kadempel menika menawi ingkang abdi nandang lepat dosa menapa ingkang kedah kula sandhang den lajeng menawi jengandika badhe paring ganjaran dhateng ingkang abdi lajeng lelabutan menapa ingkang sampun kula lampahi utawi kula tindakaken marang ngarsa jengandika Raden Lesmana Widagda den Kakang Semar kula wonten paring adhawuh Kakang wonten paring adhawuh Karaton Pancawati dina sak mengko kahanane mburak ora karuan merga kuncatan pamong agung ya kuwi Kyai Nayantaka. Mula kahanan Karaton Pancawati kahanane dadi surem katitik para kawula munggahe para nayaka padha nungsang puyang lumbuk bentus ngudel bingung anane mung panasten lan ora ana katendreman sambating para kawula nganti kaya sendaren katiuping maruta Kakang. Mula sowanku diutus Prabu Rama Wijaya supaya mboyong Kakang Semar supaya bali menyang Pancawati Kakang Badranaya long-longing driya mangu mangunggung kanduhan rimang lerlena tanpa kanen yen tan tulusa amengku sang Dyah Utama Nalendra Mudha
pun cetha sing dados dawuh jenengan Den Ndara Lesmana Widagdo keparing ingkang abdi pun Semar Badranaya matur iya Kakang Semar ndak sumanggake nggih pepeteng ingkang sumandhing wonten negaring Pancawati menika niku mboten kok mergo koncatan Semar menika mboten banjur kena ngopo Kakang kena ngopo kahanane para kawula sak negara Pancawati nungsang puyang numbuk bentus ngudel bingung lah menika ngaten kawontenanipun kadedening taman pageblek menika mergi wonten ing negari Pancawati menika sampun dhedhelipun kapitayan tumrap Gusti ingkang akarya jagat rasa syukur rasa panarima dumateng para kawula marang ngersaning Gusti menika sampun dipunoncati tumindak jujur antawisipun para punggawa mendhaipun dhateng para kawula menika sampun dipuntilar agama budaya adat tradisi menika sampun dipun singkiri wonten namung cubriya daksya lan sak pinunggalanipun Den lah menika ingkang damel ringkehipun praja menika ingkang damel rusak ing negara danguning dangu menawi mboten menunggal menawi mboten manunggal kang sarta tetunggalan antawisipun Gusti lan kawula lan Gusti negari Pancawati kula pesthekaken badhe ajur kumur-kumur tanpa sisa Den banjur syarat-saranane supaya negara Pancawati bisa bali ayem tata titi tentrem kepiye Kyai Semar sarananipun menika namung gampang sarananipun kedah nengenaken tumindak ingkang leres jujur lan boten alisir saking paugeраning hukum lan pepesthèning Gusti ingkang akarya jagat ingkang sakmangke badhe nuwuhaken rasa ayom-ayem tata titi tentrem dumateng para kawula sak negari ing Pancawati Den Ndara Lesmana sigra-sigra yen Bremana kanca sigra ngrakit nawang sesangkana wangsa sangka nalendra mbek marama sing sang katri gumulung mangrompak ing wadya Kurda kurore kakiri-kiri ora nanggono gawe gelar segebyar katari kula ing kono to wau didemat janing parepatan agung wonten ing pendhapi pedhuwan Karang Kadempel nalika semanten samya midhangetaken ingkang dados sabdanipun Lurah Semar Badranaya Tadul Semana ketingal alokipun para kawula ingkang samya sibu wonten sakjawining pedhuwan Karang Kadempel samya alok bilih wonten satunggiling priyaga ingkang rawuh wonten ing parepatan agung pedhuwan Karang Kadempel sinten ingkang sowan boten sajaya mung alawipun pandhita saka 5 miwah patih wonten negaring Kastina Sang Tapa Begawan Durna miwah Rekyana Patih Harya Sengguni ora pepeh-pepeh mindha sata penangga kaget kang samya mulat mangrombak para kawula kancana daya yak-yak jaluk dalan sayo sing romo
Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ayono ayono bali lumut ambre kenggeng awito denjeng-denjengan lae wah dereng nganti kula niki nampa sing dadi ngendikane Ndara Lesmana Widagda kok mboten pangling malah pedukuhan Karang Kadempel wah nika iki dadi kerawuhan para priyagung para priyayi utusaning Nalendra mboten pangling niki kadedene rawuhe Sang Tapa Begawanduna penemban sak rawuh ngandika mugi manggih karaharjan tedhak paduka wonten ing pedukuhan Karang Kadempel menika penemban Durna astabel-tabel suara gimbal Sumorante hawalah iya Kakang Semar ora liwat Kakang Semar mbagekke kelawan aku selamat lakone padukan Karang Kadempel rakyat salam taklimku tampanono nggih dongeng kula sing ngaturke sembah pangabekti kula kunjuk wah ya tak tampa ora pangestuku tampanono nggih kula pundhingga jimat paripe dayanono ing kasantosan prayogaken anggenipun lenggah kaya salah kurang kepenak praptaku ning pedukuhan Karang Kadempel iki Nayantaka napa dene niki Ndara Patih Sengkuni mugi wilujeng rawuhipun wonten ing padukuhan Karang Kadempel menika Den Ndara Patih Harya Sengkuni iya Semar iya ora liwat kowe mbagekke karo aku selamet tekaku nggih Den weladalah bareng tak sawang aku mlebu ing pendapamu kok katon Browera nggih ming saged kula dandani omah Den sebab tiyang gesang wonten ing alam donya menika kedah saged ndandosi papan ingkang kagem panguripan papan kagem gesang contonipun nggih menika ndandosi omah utawi dandani griya iya Kakang Semar ya ming kok kowe ndak sawang kok saya kuru kowe suwita menyang para Pandhawa kowe iki dipakani apa nggono kowe nek gelem suwita menyang Ngastina kowe suwita karo Kurawa kowe wareg kowe ora urip kanthi kahanan sing sarwa-sarwi ora kecukupan sarwa-sarwi kere kaya ngene iki nggono nek kowe urip ning negara Ngastina kowe suwita marang ngersaning anak Prabu Duryudana mesti wae alismu ditretes inten gelangmu ngiwa tengen kebak emas kabeh ora urip kere kaya ngene tur awakmu ya mesti lemu sehat bagas waras wong urip niku sing digoleki napa nek mengke sak mangke bondo bandu derajat pangkat niku mung bakal nek sing duweni bondo bandu derajat pangkat pun tekaning pati utawi pun mboten wonten tanpurunga bondo bandu derajat pangkat menika mboten digawa modal mila saking menika urip kula pun kados ngaten kemawon menika kula pun ketrima kula pun seneng waton anak bojo kula kecukupan gesangipun lan sandrang panganipun
Ya wis sak karepmu. Aku ora iso meksake sing dadi krenteke ngatimu kowe arep suwita karo Pandhawa apa Kurawa. Lah nggih. Paling ora kowe nek mangan utawa kowe suwita karo Kurawa kuwi manganmu sego. Manganmu sego abang lawe tur enak-enak kabeh. Ora kok kowe njur mangan gethuk. Paling-paling kowe nek eneng desa Karangkadempel kene iki manganmu mung triwul. Nggih. Urip niku mung saentene mangan lahu triwul men enak ora sebaene kok Den. Kula niku mboten golek sing ora ana, napa sing ana lan selagine saged kula tedhi kemawon pun saged damel wareg peteng kula niku kula pun seneng. Karepmu dipun prayogaken anggenipun lenggah. Ya kowe ora kurang kepenak. Paraptaku ning Pedukuhan Karangkadempel iki Kakang Semar. Penemban Durna ing Sukalima sak mangke damel kaget penggalipun ingkang abdi pun Semar Badranaya dene sak mangke jeng andika Penemban Durna rawuh sengkan-sengkan datan pepuwuyan wonten ing Pedukuhan Karangkadempel wonten ing Parapatan Agung wonten ing Padukuhan Karangkadempel menika wonten wigatos menapa saking pikajengan jeng andika piyambak menapa dipun utus dening Sinuwun Prabu Duryudana. Wah, mugi tadi kawuninganmu Semar. Nggih. Sowanku ki ora saka karepanku dhewe. Sowanku ki ora saka krenteke atiku dhewe. Nanging sowanku ki sepisan wigatine sowanku ning Pedukuhan Karangkadempel. Tetinju marang kaharjanmu, titinju marang kesehatanmu, marang kebagas kuarasanmu. Nggih, matur sembah nuwun. Iya. Tungke pangka loro sowanku ora saka karepanku dhewe kaya sing saturake mau. Nanging sowanku dapur diutus karo anak Prabu Duryudana ing Ngastina. Sinuwun Duryudana utusan kalian jeng andika. Pancen kepranyata. Sing wigati tino samengko aku diawe sowanku nyaket marang rasane anak Prabu Duryudana Ngastina. Sing wigati kerembuk babakan praja Ngastina sing taman pegebluk. Mongko anak Prabu Duryudana wis nampa sasmita saka Jawata. Anak Prabu Duryudana wis nampa sasmita saka ngersane Gusti kang ngakarya jagat. Negara Ngastina bisane waliya nirmala temah jati temah mulya yen ta tinunggon dening Kyai Semar Badranaya. Nadyan to mung telung kedhepeng peninggal wae. Negara Ngastina mesti bakale waluya nirmala temah jati temah mulya. Bebendu sing tumantuk ning negara Ngastina, para kawula akeh sing padha nungsang piyang umbu bentus bedal bingung. Bakale sirna bakale waluya meneh bakale ayem tata titi tentrem yen ta tinunggon dening Kyai Semar Badranaya. Weh, nggih Den. Lah kula niku sowan diboyong teng Ngastina niku wigatine njur kula kedah menapa? Ya mong kowe tunggu marang kowe momong karo para Satakurawa. Ya mong kowe nunggoni praja Ngastina, kowe momong karo para Satakurawa 100 cacahe mbok-mbok kabeh. Lan kowe uga ngemong kawula sak Pedukuhan Ngastina utawa kawula sak negara Ngastina. Tan wurunga mengko bakal lumbuhake, bakal nuwuhake rasa ayem tata tinti tentrem. Negara Ngastina sing ketaman pegebluk bakal waluya nirmala temah jati temah mulya Semar. Marika den prayitna semuriris eka balik Titiyane Kandayani Trisunya Purnama Sasi. Nuwun sewu. Nek sampeyan ngersake supados kula sowan teng negari Ngastina Blaka Suta kemawon Penemban, kula mboten saged. Lho, ora iso sebab apa? Ora murungan yen to kowe mengko gelem sowan menyang Praja Ngastina. Kowe iso sowan menyang Praja Ngastina ora murunga uripmu sing sarwa. Kekurangan kaya ngene iki mesti bakal kecukupan dening anak Prabu Duryudana. Lho, omahmu sing kaya ngene, gubukmu sing kaya ngono kae iki mengko dimbrukke.
ki mengko dimbroke. Kowe suwane Ngastina, kowe bali-bali omahmu wis apik. Tingkat 3. Diamini ora mung o wae. Mula nek pancen kowe gelem sowan menyang Praja Ngastina, ora mesti wae uripmu bakal sarwa kecukupan, uripmu bakal mulya. Kurang kepiye? Kowe nek nang Ngastina titelmu ora ming batur, ora ming pamong, ning derajatmu paling ora tumenggung. Aja ming gampang ngomong, aja ming gampang ngremehke kowe. Ning sagendakan iki kula mboten saged. Ora iso sebab apa? Dara Lesmana Widadha kalih Hanoman niku rawuh mriki uga mboyongi sowan kula supados sowanten negari Pancawati sing wigati. Nambane negari Pancawati sing ugi taman pegebluk. Mila jenengan sabar kemawon Mremban. Mengke kula sowan teng Ngastina nek pun rampung kewajiban kula nggih kula sowan teng negari Pancawati. Kurang kepiye ta kowe iki? Halo, sawangen ning jaba pendapamu. Aku wis nggawa Banca Bandru Brana Picis, Mas Jamrut Dergeni, grobakan cacahe ora mung sitok loro, bagoran grobakan. Nek kowe isih moh ki kowe iki blereng apa kepiye to? Kula niku mboten blereng kalih bondo donya. Kula niku mboten blereng kalih derajat pangkat. Nek sampean mboten saged sabar, oh nggih pun. Mboten sah ngarep nggon kula sowan teng negara Ngastina. Mboten sah ngarep jenengan saged mboyong kula. Apa nek kowe ora gelem tak boyong supaya sowan negara Ngastina? Apa kowe mung bakal gawe wirang bebarang? Kowe mung bakal golek dalaning pati. Golek dalaning pati kados pundi? Merga nek kowe ora gelem tak boyong menyang negara Ngastina aja takon dosa. Rawe-rawe rantas malang-malang putung. Kowe ora gelem tak boyong nang negara Ngastina, Karangka Dempel bakal tak gawe bumi angus, Karangka Dempel bakal tak karangabar. Anoman Pracandra Seta cecak rawon kapimento kapimento Sanggana Danu Prawata manusmani jajalanan Sukertaning bawono iblis lanang. Loh, kedah putih Hanoman iki. Panjen kula nyoto Mremban. Kok kowe isih urip po? Lah dalah. Wis tuwek pasuryanmu, wis tuwek raimu. Nadyan to tuwa kula tesih saged jumeneng. Ora sembrono ora blawanan ucapmu kowe. Ngopo kowe ngadeg ngaglamber karo ngarepane Badurna? Sampeyan mau ngendika pripun? Lah aku muni piye? Pendhita Mulawali ora kena digugemi omongane, ora kena diguguk. Nek sampeyan pengin boyong Kyai Nayantaka nanging Kyai Nayantaka mboten kersa sampeyan boyong sowan teng negari Ngastina, Karangka Dempel bakal sampeyan dadosaken bumi angus, Karangka Dempel bakal sampeyan Karangabang. Pancen kepareng nyata. Jan kuwi sing tak jangka. Nek ngaten, nek pancen kepuro saestu ngaten mboten sah nandingi Kakang Semar. Nanging mang tanding niki satru ing Kendali Sodo, pendhita ing Kendali Sodo Resi Mayangkara. Metu jaba nandingi Kurawa satus kowe Pak. Mareka den prayitna sumuriris eka bali
titiyane gandayane trisunya purnama sasi oh malah kaya ngene kahanane urung nganti aku iso matur karo Ndara Lesmana Widagda apa dene Anoman kok malah babak nglayoni jujul anusuli praptane Begawan Durna uga kepengin boyong sowanku Nyang Astina welah apa ya pancen kaya ngene kahanane Gusti kula nyuwun pengayoman kula kedah kados pundi kawontenan Karang Kadempel kados mekaten menika Siwa Semar kulit aku sing teka Siwa Semar Nanggul kinempit kempit dosangreknaning bawana ya kitu kang awalang ati ya kitu kang enes ing tias iki kok perkarane tumpuk matumpa-tumpa nika wau Ndara Lesmana Widagda ugi rawuh mriki Den Begawan Durna kalih Sengkuni nggih rawuh mriki lah kok niki lancur-lancur Pandhawa ugi rawuh mriki tel 3 cacahipun niki janjane lelakon napa Den Siwa Semar aja kaget aku sing suwar menyang kene Ndara Gatotkaca nggih bekti kula kunjuk tak tompo tiba sepadha-padha aku go ngaturake bekti. Ndara Antaraja nggih rawuh mriki. Iya, Siwanayantaka. Aku ngaturake basaku katuruk nggih kula tampi dawah sami-sami. Kakene Semar. Pripun, Ndara? Aja kaget aku go sowan ana ing Karang Kadempel iki nggih matur sembah nuwun lha wigatosipun menapa sing matur Kakang Gatotkaca merga sing ditimbali karo para Pandhawa wigatine sowan mrene diutus sowan mrene iki Kakang Gatotkaca wigatosipun napa Den jengandika sengkan-sengkan tanpa pupuyan rawuh mriki Siwa Semar aja kaget dina sak mengko sowanku ditaketake karo para pepunden Pandhawa sing wigati aku diutus supaya sowan menyang Pendhukuhan Karang Kadempel wigatine boyong Siwanayantaka menyang negara Ngamarta marang ngersaning Siwa Puntadewa marang ngersaning para pepunden Pandhawa merga ana bab wigati sing kudu dirembug merga Siwanayantaka uga wis telung candra ora sowan menyang negara Ngamarta lan kahanan negara Ngamarta uga peteng para kawula negara Ngamarta lungsang puyang lumbuk bentus budal bingung merga koncatan Pamong Agung ya kuwi Siwanayantaka ya Kyai Semar Badranaya kula siwa sowanku dina iki boyong sing wigati boyongi karo rawuh Siwanayantaka menyang negara Ngamarta
nambak bebendu sing tumaduk ning negara Amarta lan ana bab wigati sing kudu dirembug karo Sirawa Puntadewa karo pepunden-pepunden Pandhawa Siwa Leng-lenging driya mangu mangung kandhuhan rimang lelena tanpa kanen yen tan tulusa iki kok durawuh mrene sing wigati mboyong karo sowane Semar Badranaya mesti wae saben-saben sing rawuh mrene mboyongi sowane Semar padha ngendikake yen to negarane Ketaman Pagebluk iki ngono uga. Lah piye kae kakene Semar gelem apa ora? Monggo Pandhawa kuwi bendarane kakene Semar sing wigati sing paling baku. Kakekne Semar iki minangka pamong agung minangka batur pamomong agunge para Pandhawa para pepunden-pepunden Pandhawa ning Amarta nek nganti kakekne Semar ora gelem rawuh menyang negara Amarta mendah kaya ngapa kahanane para pepunden-pepunden Pandhawa kados piye wae kepiye Siwa Semar kersa rawuh utawa sowan menyang negara Amarta apa ora kula purun sowan teng negara Amarta ning kula nyuwun tulung. Njaluk tulung apa? Nika teng jaba nika tumanduk peperangan talisipun Kurawa kalih Ndara Lesmana Widagda kalih Hanoman nika mangpisah. Nek mengke mun saged mangpisah kula tak sowan piyambak teng negara Amarta den Rekata tian Gatotkaca kinon mapakaken arga kira tekapira Kresna Barata Yanta pancen cetha kaya mangkono sing dadi dawuh Siwana Yantaka aku mung garis ndika dawuh yanta pancen cetha kaya mangkono sing dadi dawuh Siwa Ismaya aku mung sendika dawuh wong nek pancen kaya ngono sing dadi dawuhe kakekne Semar aku sendika dawuh. Piye Dimas? Piye Kang? Iya, aku sarujuk. Aku tak misah Kurawa antarane Kurawa karo Siwa Hanoman. Monggo nek wis katon padangkanane aku tak sowan nang Karang Kademel meneh boyong karo rawuhe Siwana Yantaka menyang negara Amarta. Menawi ngaten ngatos-atos nggih Den. Ya. Ning niki nyuwun tulung, niki kula nyuwun tulung gandeng anak-anak kula padha mboten enten griya. Nika sing sami seba wonten ing sakjawining pendhapa peduan Karang Kademel nika mang bubarke riyin Den. Ya nek ngono aku njaluk pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Ndara Antasena.